Kurku dan sopo sino kabeh robaku ing pangeran kabeh. Sing neraka ahlis naminha. Baik adna nuli lamun bali sapa kita, nak kula kok beleni melih, beleni dalam arti tumindak perkara sing ora apik, tumindak dolim niku wae. Pak ina monggo setuhune kita iku dolimuna. Biro-biro wong sing tumindak dolim. Yo wis ora iso meneh, wis ora kehidupan, kesempatan meneh. Kesempatan iku ono ing dunya. Mumpung awake dhewe bisa diwenehi kesehatan, tasih diwenehi kewarasan, tasih diwenehi tetep beriman lan Islam, ojo lali sergopongi. Mergo wong sing padha dilakuno kae sing kuburan iki asline saking urip meneh bisa pengin sujud ning ngarsane Gusti. Bisa pengin sholat kaya iki. Nek wis ora iso mulih kok bali meneh. Mati yo wis mati. Dipodo ning akhirat iki ngomong ahli neraka menawa njaluk dintokke. Kula janji ya Allah nek kula beleni tumindak perkara maksiat meneh kula berarti termasuk wong sing dolim. Kala dawuh sapa Nabi faya jibril jawab sapa Allahum anuna. Dijawabine piye? Ihsa'u fiha wa la tukallimun. Ihsa'u kedua sapa sira kabeh fiha ing dalem jahanam. Malah salat tuh manggone kaya jeruk. Wala tukallimu lan aja ngomong sapa sira ngajak omong sapa sira kabeh ni ing ingsunku yang utakalane makhluk. Asline wala tukallimuni. Berarti iki pas berarti wala tukallimun. Yang utakalane dua. Padha karo illa liyabudu. Asline illa liyabudu. Yae mutakalin dua. Wala tu kalimu lan aja aja omong sapa sira kabeh ni ing ingsun wis masa aja omong aku meneh. Bukan kalian Gusti Allah. Wis ora kanggo harapan wis ning neraka kok iso njaluk harapan. Kala dawuh sapa Nabi fa inda dalika ulil dalem nalikane mengkono lah. Faya jidur yaksu padha krasa putus asa sapa ahluna. Dijawab dengan Gusti Allah ngono, bisa ubiha wala tukallimun. Akhirnya itu merasa putus asa. Putus asa sang kono pomin kuli khairin saking saben-saben kebagusan. Dan kanggone ibadah itu kapan? Yo nalikane saya urip ana ing donya iki. Wa inda dalika lan ing dalem nalikane mengkono lah fayajibu. Uhidu dialak sopa ahluna fil nazbiri ing dalem busan sing buanek banteri wal hasroti lan penyesalan. Ayo itu menyesal kabeh. Wal wailil lan cilaka buanek cilaka wis nyesel ditokke dijarke serasane ra karuan dene njaluk dumateng Gusti Allah wis ora dituruti malah didukan. Waqala lan ngucap sapa Abu Umammah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikawili ing dalem dawuh Allah taala wa yusqa mimman sadid. Wayu sekolah diombeni sapa guru Jabal. Diombeni apa mimane sampe banyu. Diombeni banyu. Banyune kuwi sing sadidin yo ponanan. Ini ora banyu sing kaya biasa yo ngombe. Banyune iki ombenane yo ponanan. Iki sadid. Ya ajar aku kali glogok sapa kulo Jabal. Mobilé ora alon, glogok. Gru ing sobek.
Walaya kadulan ora meh-meh sapa kulo jabar iku Yasin iso nikmati sapa kulo jabar ku ing sorti ya otomatis ora iso nikmati ngombe wis konanan mulane sing dunya iki ora nanan dulu to apa meneh sesuk ning neraka nanan ku digawe apa ngombe. Kala dewa sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rubu. Parek apa sodik niku wae ilahi maring kulo jabar. Paya kata roh nulis sengit sapa kulo jabar ing sodik. Otomatis sengit pembedane kaya ngono. Faidaat nulis dalam nalikane cedhak apa mak sing ning sodik niku wae. Faidaat nulis dalam nalikane cedhak apa mak sodik niku komen saking kulo jabar. Sawal membakar apa sodik. Beda ngoten niku nalikane wis cedhak yang diubi menawi raine dadi kobong. Kok diburungot nganggo saking panase. Bakar apa wajhu ing wajah kulo jabar. La fawaqa nulikum. Fawaqa nulikum dalam arti yo protol. Apa farwatu roksi kulit sirai kulo jabar. Otomatis kulitnya dirontok dirongol kabeh. Kulit sirai ngoten niku langsung dirongol kabeh. Kulit daging-daging sing mengangah niku. Otomatis dagingnya mateng langsung. Faida sarobanuli dalam nalikane ngombe sapa kulo jabar. Bu ing sodik kata amangka rompal protol apa aku pira-pira ususe kulo jabar. Nalikane neh ngombe ora iku dicedhake raine keburungan kulit sirahe itu ucul. Wis mlebu ning mateng ngono niku ombene sekolah nanti mau dadikke napa ususe rompal ajur kabeh. Nganti apa kata yang rujuk sehingga wis metu ngetokake. Kata yang rujuk sehingga wis ngetokake. Kata yang rujuk sehingga wis metu apa amah menduburi saking dubure kulo jabar. Saking rogole usus niku mau kanggo penjajar ning lewate ora sekoweten. Ora wetenge dijebol. Ning lewate kudu dubur. Ya kulo dawuh sapa Allah Gusti Allah. Wasaku lan padha ngombe sapa alladzina ma'an ing banyu hamiman kang panas. Ana sing ngombe niku saka banyu sing panas. Ana sing ngombe saka banyu sing rupane saka nanah. Ora rapuro gelem ra gelem ngombe kuwi. Dene yo kuwi to. Pakon to anu niku gel-gel apa mak. Amha arum ing pira-pira ususe alladina. Banyu panas di nalikane dulu ususe protol nang desa. Laporan dawuh sapa wa ta'ala. Wa ayyastaghisu sadurung jaluk pitulungan sapa alladzina ya ghazu mongko padha ngombe dalam arti jaluk pitulungan sapa alladzina bima ing kelawan banyu kalbu li kaya dene leteke lemo kok jelantah sing bagian kisor ngoten niku. Yasmi kang ngobong to bakar apa mak alwujuha ing wajah. Fahada bahwa utawi ikilah mak sing hamid niku wau
iku ta'amuhum pakanane ahlun nar wa syarabuhum lan obedane ahlun nar. Pakanane kuwi obedane ya kuwi. Indah juri ing dalem nalikane luwene utawa ngelehi ahlun nar. Ana ya kuwi ora ana liyane. Wa asihim lan ngoronge ahlun nar. Yen wis ngono panjur mongko angen sira. Al-ana ing dalem saiki. Nek ora dhuwur wis diterangake makanan dan minumane wong-wong ahli neraka. Saiki seksone kewan-kewan sing ngelilingi wong-wong ahli neraka kuwi apa? Ila hayati jahannam maring pira-pira ulane jahannam. Bayangno ulo-ulo sing ning ana ing jahannam. Wa aqori biha lan pira-pira para jengenge jahannam. Wa ila syiddati sumumiha lan maring bangete upas ngerti bisa sing beracun itu kok. Wa ila syiddati sumumiha lan maring bangete upase hayat. Ulane otomatis luwih berbisa saka ulo sing ana ning donya. Wanya sedaya ketemu sing jenenge ulo sing berbisa. Ora usah hitungan jam, hitungan menit ngoten niku ya wis darah aliran dari kabeh akhirnya jadi nopo mati. Lah sesuk ning neraka ngono kuwi ulane luwih berbisa mulih. Wa adumi asqasiha. Lan buwedene ijene hayat. Ulane ora cilik, gedhe ulane. Ulo sing gedhe ning dunya, durung ora apa-apa ning iki ulo sing neraka. Wa fadho ati manggoriha lan kuweleke deloke hayat. Oh, pripate ngono kuwi yo budi, pedeni. Waqat salatot lan teman-teman kuasani apa hayat ala ahliha. Ing atase ahline hayat. Dikuasani di plungkeri loro iki. Wis ora iso blas. Wa amroyan lan bujuk apa hayat bihi kelawan ahlun nar. Bahaya mongko utawi hayat iku la taftur. Ora kepenakake apa hayat anah si saking nyokote. Nyokote mesti loro. Wala dolilan gerakote padha. Saatan ing dalem mangsa wae datang kang sepisah. Nek nyokote ning gerakote ning diuntal secara langsung mesti loro. Kala ngucap sapa Abu Hurairah. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangko kami sapa wong iku akan iku akan paring. Hu ekman sapa Allah Gusti Allah malah ing bondo. Kok ana wong diwenehi bondo dening Gusti Allah tapi dekne ora gelem zakat tadi, malah ing bondo malah yuat dulu ora nekake. Sapa kan? Ora gelem bayar zakat. Zakat kanggo ing zakate man. Mutila mongko disepadakake. Apa malah kedue panjaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Sujaan kale nyerupani ulo sing gedhe. Akro akan botak. Jadi bondone kuwi mau diserupake kaya dene ulo sing gedhe tur ulone botak. Iku ulo sing sangat beracun. Lahu iku kedue sujaan ya bibatani utawi upas loro. Jadi di upas loro yuta waku kang dikalungake, yuta waku kang dikalungi sapa man hu ing sujaan. Ulane kuwi dikalung ning guru. Ya mal kiamat ing dalem dina kiamat. Bemayak budu kuling alap
Sumaya budu nulis ngalap apa sujaan pilih hazamihi kelawan uang memang uang duit ora uang iki mulut rahang bagian bawah iki jenenge yakni ngarepake sapa nabi asga qahu ing pira-pira uang memang ini jadi dicoba ulane dikualu kene dulu terus ulane nyokoti apa kontrahan itu kaya kulo nuli ngucap sapa sujak ulane iki karo ngucap anak utawi ingsun iku malu kabondo sirae aku iki bodhomu sing dhisik ora tok ya kati anak utawi ingsun iku kanjuka gedongan ira utawa bundang sira aku simpenanmu bodhomu sing akeh ora tok sedekah kira tok zakat ki Tumatala nuli maca sapa Nabi lalu ing dawuh Allah Ta'ala terus Nabi niku nerangake wala tahsabanna alladziina yaquluna bima atahumullahu min fadlih wala tahsabanna lan aja nyono temen sapa sira alladziina ing wong akeh yaquluna kang padha burakil sapa alladziina bima kelawan bondo ada kang paring ing alladziina sapa wa Gusti Allah min fadlih saking anugerah Allah. Aja mbok kira wong sing ilmu ngono kuwi sing diwenehi bondo dening Gusti Allah sing kathah. Kok ora gelem sedekah, mesti bakal disiksa dening Gusti Allah. Wong bondo sing akeh ora liya ki yo padha saking Gusti Allah, anugerah saking Gusti Allah. Al-ayat terus sapa sira ing ayat. Wa qala la sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna finnari setune iku ing dalem neraka apa lahayatun ana wong masalah aknabil bakasi ale kepadani pira-pira gurune unta ana wong sing kepadani gurune unta lha kok Nabi sampe nerangake yen ate wong Nabi niku pun nate dugi neraka nalikane peristiwa napa Isra dadi kertas Yaskunu nyokot apa hayat alas ada kelawan nyokot kaya jidu nuli nemu sopok man kumu taha iku warone laskah tetep ora dicokot dulu ora masih dicokot dulu kok kepenak terus ketagihan berono ulo tangane dicek kena sapa ora wong cokot dulu ning donya ora kok meneh kok sesuk iki ning arba'ina ing dalem 40 apane kharifan tamute lorone kuwi mau nganti krasa iki hitungan taun ning akhirat luwih suwe dibanding hitungan taun sing ana ning dunya 40 apa arba'ina ing dalem 40 apane kharifan tamute krasa lorone dicokot sepisan ngono kuwi lorone nganti 40 taun wa inna fiha lan sedune kuwi dalem al-aqaribu tawi para pira-pira kala jengking kal biholi kang nyepadani bihol keledai endah bayangno kala jengking kok gedhe sak keledai ngono kuwi dhewe ra karuan nek wong wenehi indah al-muka kang diwenehi pelana kala jengking iki gedhe kaya bihol terus ana pelanane ana dari tumpahan iki jenenge pelangan yulasan nyokot apa akore alas ada kelawan nyokot kaya judul nemu sapa ahli arman iku mau kumutaha ing lorone lasah arba'ina ing dalem 40 apane khalifan tahun sono ulo ana kala jengking wala bilah hayati utawi inilah ulo lan akori bulan kala jengking iku inama aslatu an pastine nguasani apa hayat akorib
alaman ing atase wong salah kang nguasani sapa man fa'il kedua salah kang nguasani alih ing atase man di dunya ing dalem donya apa al bakhil wajib iki dene wong sing mati sesuk kuwi ning neraka wis dikaini wis dicegat karo sapa iki ula karo para jeneng. Bismillahirrahmanirrahim. Wasu al-khalqi lan weleke akhlake sing kelapane rapik-rapik ngono iku. Wasuul khalqi lan weleke akhlak wa idzaun nasi. Lan nglarakake manungsa wong sing dhewe duraka, dheweane maksiat, dheweane larane wong nyalai wong ngacat-ngacat wong iku sesuk bakal diteni karo Allah sing model iki karo para jeneng sing iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man utawi sapa wonge? Wa man utawi sapa wonge? Iku wakia. Selamat sapa mandalika ing mengkono lah. Hayat Rupi yang mau diselamatkan sapa man. Kok ana wong iso menghindari bakil, iso menghindari ora nyalai wong kelakuane apik, itu bakal iso selamat kok kula lan kula jeneng niku wae. Hadhil hayati ing mengkono lah kula, pira-pira kula. Walang tungsil lan ora disepadakake apa hayat lahu kedue man. Makanya yang pengen ketemu makhluk yang neraka sing model ngeten iki dadi wong sing napa loman, dadi wong sing apik, aja gampang nglarang wong liya baik secara ucapan, secara perbuatan. Cuma tafakkur. Nuli mikir sapa sira badhe ing dalem sakwise ikilah kisah yang dulu itu mau kuliah sekalian ada ditakzimi ajsami ahli nari ing dalem milang-milang buwe dene pira-pira jisike utawa awake ahli nar dalam arti seksone lorone raka fa inna wa yaqrara sedunya Allah ta'ala halimul rawa iku yasidu nambahi sapa Allah fi ajsamihi ing dalem pira-pira jisme utawa awake ahlun nar apane tulan dhuwur wa aradun lan ombur. Jadi awake iki dadi dhuwur jadi ngono kuwi tetep padha kabeh. Jadi dawa kabeh dadi dhuwur tur dadah wa aradun otomatis malah saya loh hatta ya tazayati sehingga jadi tambah apa ada buhun seksone ahluna bisa berbunyi sebabnya yazidu fi asari berbawai saya wedi otomatis saya loh nalikane wis ditambahi rasa lorone niku saya ditambahi rasa lorone mulih nganti dene niku gersah nganti putus asa kaya dene sing dikawuhke ning dulu mau jaluk pitulungan maring Gusti Allah ning ora diwenehi pitulungan.